Pirang-pirang dina iki kowe kok kaya kepengin rembugan karo aku iki jane masalah apa? Nani nek dipikir banget kok rasane nang ati nelongso. Mergo anak siji isih cilik tur dasare isih sekolah. Kula niki malah kaya wong keloro-loro mergo kula pikir-pikir bapakne kaya ora gelem mikir. Aja waton bisa ngucap kowe. Wong lanang sikil dienggo sirah dienggo sikil, nyambut gawe apa-apa tak lakoni. Ming bethe aku pengen mulyake anak karo bojoku, kowe kok kowe muni wong lanang ora mikir. Nggih. Mergo si Bagyo nika. Bagyo ngapa Bagyo? Ning ora tesih sekolah gek niki kahanane kaya ngeten, pendak-pendak ketemu kalih kula. Bagyo niku nangis. Nangis masalah apa? Lah sakniki nek sekolah niku rak lumantar HP to, Mas. Mongko HP sing larang nika sing iso dienggo napa jenenge omong-omongan weruh raine nika. Ah mbok ngedep kaca pengilon. Ku ya weruh raine. Ning rak raine dhewe, mboten raine sing dijak omong-omongan. Lah le mulang niku carane kaya ngoten niku. Monggo gek regane niku larang tur mesti kudu nganggo napa niku kuotang niku. Duculke nggonmu ngapa? Lha nek omongan karo wong ora paham niku bingung. Kuotang niku tuku niku terus mengke iso nyambung tereng napa jenenge iki? Sakernet niku no. Apa kuwi? Niku sing iso dienggo tekan rika-rika niku jenenge intercom. Intercom kuwi kuno banget kuwi. Niku internet niku mongko tukune ya atusan ewu. Lah nuwun sewu nek peraturane kaya ngeten niki kula niku ya bingung bocah-bocah ra iso sekolah. Bocah-bocah ning omah ming dodolan mongko anggere mlebu sekolah sing sinau dudu bocahe sing sinau wong tuane. Merga bocahe ora dong. Ning nek kula semayani sik ya bapakmu irung nyambut gawe, mbokmu ya urung entuk dhuwit, sesuk nek wis entuk dhuwit, sesuk nek wis iso nyambut gawe tak tukokke apa sing tok karepake. Selak bubar, selak rampung. Aku ketinggalan pelajaran, aku ketinggalan